càng nó đâu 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 Jangan lupa ya guys, di subscribe, share, like, dan komen. Yuk, jeng so imah. Tung tak tung tang dong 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 dang dang. Ngendong gindong gindong. Ada gindong gindong. Tenayuku sayang. Tenayuku sayang. So imah datang. So imah datang. Kangen koncoku. Apa kabar jeng? Jeng so imah. Mbak Endah nyuwun pirsa menawi Mas Mami Lisam. Waduh aku ndak tahu ya. Jeng Soimah, kamu kemana? Isi apa? Jeng, gue metu. Ya Allah, mbok ayo live delok, Jeng. Jeng Soimah, mang menit ae, 3 menit aku ya terima aku. Jeng. Tenayu ku sayang. Muncul loh. Tung tak tung tang dong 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 dang dang ngendong gindong gindong ngendong gindong gindong tenayuku sayang tenayuku so imah sayang oh ayo oke kudune kamu sing memintai jeng carane piye oh iso oke saya akan live sebentar bersama tenayuku sayang siap siap wah tung tak tung tang dong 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 dang dang dong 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 dong. Ya Allah, ngimpi apa aku? Ngimpi apa aku iki? Ngimpi apa aku? Tai turu. Oh, wes sipit tambah sipit. Ya Allah, aku rindu padamu. Piye? Solo aman sentosa. Halah, aman, sing ra aman dompete. Padha wae. Aku sing ra aman kahanane iki ra iso muleh. Oh, ra popo. Tapi tetap bersanding dengan pujaan hati dimanapun secara terus tetap anget. Tapi yo kurang to nek ra iso nyanding anak iki. Allah. Allah, tenang. Kuwi tak kandani yo. Sudah saatnya Aksa karo Diksa kuwi Dik Nang karo kakak kuwi anu apa jenenge jadi adik. Wes topet. Kesel. Aduh. Apa yo? Ya Allah, jane apik banget lho. Kok aku dadi babysitter-e gelem. Prakuat bayar. Ya Allah, terima kasih. Kenapa selut-selut ya? Ya, terima kasih ya. Kemarin aku nyomot video kita untuk dimasukkan yang lagu Kangen Konco. Terus sukses ya. Wih, mbak aku dikirimi. Alhamdulillah. Ya Allah, tenane. Enek minus wane. Enek minus wane garek ngenang-ngenek tok nganggo HP. No, aku seneng banget. Lah kan wis metu to aku ini. Wis metu. Terus to, maksudnya kan aku enek minus wane. Engko terus dirungokke Denayu terus nganggo HP ngene-ngene iki wae aku wis trimo. Aku terus tung tak tung dang dung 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 dang dang. Karo sing ono kok kalau barang kan gak tanggung ngapalke to. Ah siap. Waduh aku ngimpi apa iki? Tenayuku. Tahu lho, aku ki ngimpi. Jaman semono tau ngimpi ki rumangsaku aku dadi bodyguardmu. Dadi bodyguard. Tenan, dadi bodyguardmu ketika anu nyalami tok-tok aku dadi mamuk ono kae lho anggere nek wong nyalami sulak ngajak foto mulih ngire ngene iki aku mulai lempoh. Ternyata Mia fans-fans Soimah kuwi angel tenan. Tapi nang kehidupan nyata kuwi nang kehidupan nyata kuwi kudu awake dhewe kudu saling mandegake saling apa saling nyekuriti ini. Aku njogo awakmu, awakmu njogo aku. Kan ngono to? Iya. Iya. Piye ngobrol sithik dong tentang Mas Didik. Oh iya, aku sedih. Esok kae nganti nangis ya.
Esok-esok awak dhewe WA-WA nan kae nganti tangisan kae kelingan to. Sedih Ya tenan. iya. Makanya di ya ayo terus ke bareng-bareng. Apa Amin, sapa meneh. amin. Ya iya, lah iya den ayu. Ya yes, pokoknya sing den ayu sing bendina ning gone anu ning gone TV memberikan opo semangat pada kanca-kancane awake dhewe sing corongnya silain yang depan nih dirungak no kabeh-kabeh sing anu ya kita semua tugas kita semua ya Den. Cuman jujur, nah aku nang Jakarta ini malah raya sobah maksudnya. Enak enak nak zaman nang daerah ngono kayak aku iso obah karo kanca-kanca arep ngopo iki iso kabeh malah terlaksana maksudnya luwih kepenak nang Jakarta aku saya bodoh maksudnya arep ngopo-ngopo iki kabeh kebates dengan segala hal karena memang tak batasi maksudnya aku enggak waton karo sapa-sapa terus ngono ki nek ora srek nang ati wong angel iya nek sik kanca-kanca nang daerah gawe sesuatu ya aku tak sing melu nyuarake nek koyo aku dhewe iki nek posisi nang Jakarta iki arep ngopo-ngopo malah aku sik tak tukang nyuarake wae. Iya. Tapi Tapi nek rumangsa bodoh, rumangsa ngono, kan jek eling awake dhewe kudu dicas ning gone Pak Butet. Iya. Marai pinter. Salah sing jine ngetas, makane kadang ya sok mulih, kadang ya ya ku mau terawong karo dedengkot-dedengkote senior-senior awake dhewe tinggu ngecas. Lah yo ngecase kuwi menyiapkan energi anyar kuwi yo ketemu Pak Butet marai pinter. Rawong karo wong pinter yo ben pinter to. Oh iya, lah yo aku sawong karo kowe kok ora kuru lho. aku kae aku asline merasa nangis lho. Aku meh nangis kae pas treadmill mbok komen, "Ayo mlayu, ora mung mlaku wae." Aduh. Aku tahu dibully karo fansmu. Ceritane, ceritane kan Denayu kan muncul ning liveku, motoku ra weruh, motoku ra weruh. Terus ngerti-ngerti iki pada saat timingnya Denayu muncul kuwi di capture di DM kene ning aku kabeh kayak gini, "Mayar muncul ora disapa." Astagfirullahalazim. Terus tak capture genti tak lebokke ning storyku. Nyuwun pangapunten Denayu moto tuwa mboten ketok. Niki nggih jasare rada luwe dadi ra ketok mocone. Wah, Jan, fansmu ki fans Tobian tenan. Aku komen bola-bali tau ndur aku kare dhewe kaya ini nulis, "Pak, aku dinekewe ndur aku metu." Ha, paling kuwi ono sing. Saiki aku anggaran wae kok cemoto terus ben weruh. Nenek duwe tetep awas, nek dhe tetep awas. Oke tunggalan nek kuwi. Lah iya. Alhamdulillah Denayu, aku paringi rezeki tenan iki ketemu anu apa jenenge? Ketemu pas Mas Mirungga iso wawancara lho. Lah iya to. Tanduranmu piye tanduranmu? Tanduran kumbuh ya sik nang yodo kaya ngopo saiki wis ora ngerti Jakarta kan. Jakarta Jakarta yo ya bendinane yo isih nak nik kuwi nggo hiburan tanaman yo lumayan lah hiburan nggo kegiatan. Gue tahu aku posting ngelapi tanduran ala-ala mae terus dikomen karo Facebook melu-melu. Sebutin Zen marai gemes aku posting, "Wah ngikuti Denayu nganggo peti su basah le komen nih Zen melu-melu." Alah Gusti Allah mari kena sabar ya Allah. Mongko aku ya melu-melu wong padha wae. Lah iya, ya ora apa-apa ta. Wong ku ya dulurku, tek kowe ewa, aku ya ngono. Alah. Kok anu macet. Kingko siap-siap jam piro? Nek sekirane wis kudu siap-siap.
aku bar marit bar buka lagi mangkat kan aku wengi to iki ne. Oh iya. Wengi dadi enak, kahanane sepi, dalane sepi, studione sepi. Iya. Ngono kuwi berarti ra eneng penontone ya. Ya dan asrama. Oh eneng lho. Kaya wong gendeng enek. Enek sing ora ketok. Ribuan. Nah iya toh. Eh alah. Bota-bota mikir wong akeh nang streamone ngomah. Oh iya. Ora apa-apa sing penting kan tetep protokoler kesehatan tetep metu nggo masker. Ngono mulih ya langsung adus sik. Justru malah kudu luwih ketat njaga awake dhewe. Oh iya iya iya. Oh, padahal nggih ingi tak critani ya, Den. Aku ki bar diomongi woro. Mah. Mamae lho. Mbok yo sekali-sekali video call kok dipoto, direkam, kok diunggahke YouTube. Mama yo men titik-titik pansos karo mae yo ora apa-apa. Iki nek wonge krungu, wonge ku nonton iki lagi wonge jek turu iki. Ah, glondok rezeki nomplok. Kok yo terus terkabul, no yo ora apa-apa, pansos titik mah karo mae. Walala. Wong kok kaya ngono anak-anakku ki. Janela. Ora yo jogete yo apik ora. Iya, alhamdulillah yo. Yo, yes, kaya ngono kae. Yo ning sing urung iso nampa kuwi welune ku lho, kepergane duwe adik kan karepe dhek anak tunggal. Iya, ora entuk ngono kuwi, ora apa-apa. Yang penting kan iya. Kan ibu podo lagi. Wong 16 tahun Randy Hadi lho. Nah, iya ya, kok letes kuwi ya? Nah iya to. Nah iya. Eh alah. Es pokoke ngene, saling mendoakan. Kok nek salah arep gawean liyane, saling mendoakan ya, Den Ayuku sayang. Nek gawean liyane iki ra ono lagi ngopeni tukang. Eh, tukangnya ngopo? Lah aku nek nutup. Oh, main. Tak nguli yo namu bae. Udan-udan ki lho mae rembes kabeh dadi dibenak-benakke. Oh iya, mending langsung dibenakke ndak selak meremen. Makane, ndak selak aku yo nek eneng opo siti ngono yo tak benakke dhewe nek perlu aku munggah gendeng dhewe. Eh, jangan nyepelekke aku gendong Tejo e kuat tok kayak iki. Tung tak ayo seger. Lah iya to. Kono tanpa obat, tanpa apa. Nyat bokongku kuwi enek lime kok. Bokongku enek lime. Dadi masak ngono kuwi ora. Dadi to. Nek sesuk kowe kebutuh bodyguard sewaktu sewanci-wanci, aku siap. Kok nek mong ngono kuwi aku siap pokoke. Bayangke aku nganggo sandal jinjit, terus dalane bletok kabeh, wis siap langsung mak teplek gitu. Oh, teplek. Langsung shoot lagi. Oh, ning ya rasane beda nek karo sing bopong ten bagus. Iki lagi ning ndi iki ten bagus? Nang kamar. Oh, ya nanti salamku ya. Ya, salam. Okay. Wah, ya ketoke arep muncul album baru ya, duet karo anake. Sen bagus. Oh, sesuai tapi enggak orang ngerti gimana apa si Duki gitu loh kahanane. Lah yo pes post tengok tunggu anu ki anu album terbaru dari kami. Pes post tengok Sen bagus. Sen bagus. Sing fotone foto karo sing karo ora mudulanan kuwi. Oh, tak kira tenanan. Oh, lah piye to tiwas apa nunggu. Apa yo gelem bojoku ora bakal gelem. Mbok menawa engko wis malah viral ngalahke Deni Caknan lho. Ora, apa mong gojek kuwi. Oh, alah. Oh iya, geleme kena malah ngisik-isik apa jenenge montor. Montor gede-gede kuwi, Jan. Kenal pot. Milih kenal pot bangane bokong. Bahasamu kuwi lho gila nih. Pilih kenal pot timbangane bokong. Lah yo,
pokoknya bojone nganggur, kenapa teh bisa itu? Bus, poso-poso ngomong ke pokong. Astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Ya Allah, nek ketemu ya Edan ngene iki jenenge dasar basic campur sari ya kaya ngene iki. Kudekan-kudekan kero. Lah iya to, wis alhamdulillah, wis pokoke gek sehat. Wis sehat terus. Salamku dinggo sing asistenmu sing cantik jelita kuwi lho. Mbak Siti. Sik nang omah. Jeng Siti, Jeng Siti, ngono kae lho. Kae ning ndi saiki? Nang kene apa ning ngisor kae? Oh iya, salam ya, salam ya. Sok ben aku dolane ngono mah kar fotone ora karo Denayu ning karo Jeng Siti. Kok bahasane. Ya wes ngono. Wes salam anu sehat laran-laran se. Oh, I love you. Love you. Bye. Dah.